nebusi sopoman man nebusi alwatana ing waton ing negara mihi kelawan geteman wamalihi lan bondone man sematar nuli ningali sapa sira bu ing man sadhi dan ingkang wong kang banget fi tahribi siyasi ing dalem ngrusak ing dalem ngrusak pira-pira bentenge waton bima kelawan perkara yati kang tek bima kelawan perkara yati kang negane sapa manhu ing man. min, min duru bin nyati saking pira-pira wernane nyerang fi ing dalem waton lesa ora ana sapa yunadi kang undang-undang sopoman, man bil watoniyah kelawan watonih iku watonian aran watonian kata tarosa nggone ngali sapa sirahuh ing man'amilan kang lakone ni karno negara bima kelawan perkara yuhyi kang uripake apa ma yuhyi kang urip-murip opoma, hu ing waton Bazilan badina halikah nyerahake ma ing perkara aza kang mulya opoma, mah wahana lan ina apa mah fi sabilitarakee dalem dalane muluhurake waton yas alumaku sapa man ma sertane pira-pira kang lumaku fi laisanihi ing dalem muluhurake tingkahhe waton wayang so bulan kangelan sapa man ma serta ne pira-pira wong kang kang elan fihi fi hifzi ing dalem ngreksa kahanane waton amaman anapun utawi wong yas akang lumaku sapa vima fima ing perkara ya futukang pot apa mah ya futukang pot fi adudihi dalam dalem kekuatane man mecah sopoman man fi saidihi ing Fakot bejane man ba'uda teman-teman adoh sapa ma faqat ba'uda teman-teman adoh apa ma perkara benahu ing dalam antarane man wa lan antarane wataniyah walau rafa'alamun banterake sopoman banterake aki, rota aki rotahu <coughs> aki rotahu ing suara niman wa mala'alan ngebak-ngebaki sopoman al-aktara ing pira-pira pejajahan surahan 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 ing pira- syarah kelawan jerit-jerit wanadalan wanadalan undang-undang sapa manfil amate dalam dalem ummah anna inni anna inni tohne ingsun iku minal watoniin sangking wong kang cinta tanah air al-mukhlisin kang ikhlas al-watonia utawi watonia al-haq kang haq Ya hiyo alwataniah iku habbu islahil watan Demen bagusi demen bagusi waton negara wa syaayyulan lumaku fi khidmatihi in dalem ngladeni waton Walwatoniu utawi wong kang waton wong kang cinta tanah air Iku kulul watoni, sekabane watoni. Iku man wong ya mutukang mati sopoman. Li, li Yahya, Li Yahya sebab, eh, Li Yahya supaya urib opo watonuhu watoniman. Wayamrodulan loroh sopoman, Litasikha supaya, sehat sapa umatuhu umateman ala eling-eling innalil watane iku kaduwe waton ala abdihe ing atase pira-pira ablae ala abna ing atase pira-pira anake waton eh abla niku penduduk ngoten apa hukukan apa hukukan pira-pira hak Fama famakama famakama fakama la yakunu fakama kaya oleh helak ora ana sapa ib, al ibnu anak iku ibnan anak hak kang bangsa hakiki hatta yakuma sehingga jumeneng sapa al ibnu biwajibil abuhu piwa piwaci pile kelawan perkara wajibe sifat wong tuwa fakadzalika kaya mengkono mengkono al ibnu uh, fakadzalika kaya mengkono mengkono al ibnu ibnul watani utawi ibnul waton layakunu ora ana layakunu ora ana Ora ana sapa Ibnul Waton iku ibnan anak baron kang bagus hatta yan hadha singgo bangkit sapa Ibnul Waton bi abae khidmati kelawan kelawan nanggung ngeladeni waton wayad fa'lan nolak sapa Ibnul Waton Anhimahu sangking e, bumi larangi waton Sangking la, uh, bumi larange larangane waton Sangking larangane waton al mukdiin kang uh, al mukdiin ing pira-pira birow wong kang larakake al mukdiin ing pira-pira birow wong kang larakake waya tu nyegah sapa sapa ibnun nyegah sapa ibnun an saking pira-pira telogone ibnun al-mudallisina ing pira-pira wong kang bawur wamin min hadhil huquqis saking iki ki ki taksiru uta taksiru sawadil mutaallimin utawi ngakehake golongane pira-pira wong kang belajar almutha, al uh, mutah gawe pakerti bisa Kikil akhlaki klawan baguse akhlak almaguru kang dentandur fikulu bihim ing dalam pira-pira at muta limin apatil hikmah mengkono mengkono hikmah almayrah kang kuncara hubbul waton rupane utawi hubbul waton? ikomal iman sangking iman <laughs> wa utawi mengkono mangkana kabul waton iku layakono ora ana apa zalik iku ila bi badzil mal anging kelawan nyerahake bondo fi sabilil ing dalane ing dalem dalane pira-pira kabagusan alammah kang umum wa ifraqi lawasi lan ifra lan ngesoake kekuatan lan ngesoake kejembaran fitas didil madaris ing dalem ngwatake pira-pira madrasah alati tangfusuk kang nebakake sapa kang nebakake apa madaris fi ra bitah ing dalem atine atine wong kang cukul e wong kang tumbuh fira'in nabitate ing dalem atine wong enom ruhal watoniati ing ruhi ruhi watoniyah wonung watung bibul lan nyukulake apa madaris finufusihim ing dalem pira-pira atine nabitah. <tuh> Rosal fazilah ing tanduran keutamaan wal amalan amal asoleh kang bagus wa tuhibu wa tuhibu lan ngajak-ngajak apa -ngajak. madaris ngajak-ngajak apa -ngajak madaris bihim kelawan kelawan nabit. Kelawan nabitah itu liyan haddu supaya tangi sapa uh, muta'allimin supaya tangi sapa muta'allimin mata ballahu ing dalem kapan mata kapan ing dalem kapan balaghu tu meka sapa muta'allimin mablagha ro kuliah ing ngronto mekane sifat sifat kenapa? sifat gedi Sifat dewasa ilah mati hadal watone marang ngladenni iki waton. Ataasi kang rusak, Allahatizerro kang melarati Hu ing waton, sopo abna uhu pira-pira anake waton. Aksara kelawan luwih akeh memah saking perkara, zorro kang melarati bihi kelawan ma, sopo adha uhu. pira-pira musuhi kewaton wa anha ula ilnabitin saking mengkona mengkona pira-pira remaja Tas duru tasdurumatu apa mukawimat perkara je -je kang jejekake apa mukawimatil hayati pira-pira perkara je -je kang jejekake urip pihadil umat kelawan ikiki ummah Allah dikadat kang parek bisa babi komuliah kelawan sebab e, apa se umat wajumu dihalan jumute kolote jumut kolote umat tuk tabu moko dan tulis sopo umat fi asfaril umami indah lem piro-piro bukuni umat Almundari dari sah kang wis kalmun darisah kang wis lebur sebutane kang wis lebur sebutane mata ing dalem kapan la sa'a cukul sopoha sapa ha mengkono-mengkono santri mengkono-mengkono murid allazi aduh <tuh> <tuh> alladzina yuralladzina yurib alladzina rupane wong akeh yurabbuna kang den didik sapa alladzina tilka tarbiyata ing mengkono-mengkono tarbiyah ashahih kang sahih wa dhaqalulan manjing sapa talamit muktar muktaraka mukta ing muktarakal hayati Muqtaraq hayati ing Muqtaraq al-hayati ing Muqtaraq hayah gon rupeke urip ono mawon gon kang bangsa istimak kang bangsa kumpulan kana mengko ana iku minhum saking talamid apa ma perkaralah ora ana utawi mripat ikoraat ningale apa aen wala udhunun ora ola ainun ora ono tawe mripat wala udhunun ora ono utawi kuping sami aturunga opo udhun wala khatara lan ora ono krenteg iku maujud ala qalbi basyarin ing atase si atine manungsa atarpih utawi tarpih alhaqq hak iku ruhul hayati ruhi urip wal ilmu utawi ilmu iku damel waton ya getih waton wala tumkinun ora kongan nak ing kita apa al asaidah kang bejo illa bihi ma anging kelawan tarbiyah wal ilm illa bihi ma kelawan tarbiyah wal ilm fa utawi tarbiyah pendidikan iku tarfa'u ikotat fao dorong apa tarbiyah ila sa'i marang lumaku wal amalan amal wal ilmu utawi ilmu yusitu nuduhake apa al ilmu ilatore kesaadah marang dalane beca nahnu utawi kita fi hajatin in dalam hajat ila masani marang pira-pira ngon penggawean pira-pira don penggawean utawa pabrik alwataniya kang bangsa waton watijarah lan dagangan alwataniya kang bangsa waton litanalah supaya merkoleh opo apa albilatu bilad al istiklala ing kemerdekaan wa al iktisadi kang bangsa iktisad wa <tuh> tatakhallasolan selamat miniril hayati saking panase miniril hajati sangking panase hajat ilal ajnab marang pira-pira wong liya. Faman sapane wong iku saalumaku sapa manahwal istiklale ing arahhe amreh dhewe. Maksude amreh dhewe kemerdekaan. alwatoni kang bangsa alwatoni nahwa istiklale lwatone arah arah kamardekaane waton wa takhlisihi nyelametake ing waton min madiyatihi saking dawake tangane waton ila marang liyane waton kana mongko ana sapa iku ar-rajulu al-watani allazi tanhaniya kang merkungkung ama mau ing dalem ngarepe man Opo arruusu pira-pira sirah ijlalal kana karno ngagungake enalik kulinati tijah, enalik kulinati cah tone iku kadue eh sekabane wah apa muqaddimatil apa muqaddimatil ana pira-pira muqaddimat pendahuluan wa muqaddimatul istiklali Kutawi pira-pira pendahuluan kemerdekaan, Ikutar biatu nasi'in pendidikani remaja, Ikutar biatu nasi'in pendidikani remaja, Watak li mulan mulang, Watak li mulan mulang humeng nasi'in, Liya kunu supaya ana sopo nasi'in, Iku yadal waton, Iku yadal waton, kekuatanatane waton al takang almilala takang ailah Ka ngapir kang agawe warruh hawulan rohhe Hai nasiin al mata Ka jejek wadam maulan getih nasiin sus al amilata amilah wa ruha hulan ruhi hewan al muqawwima kang jejeg wa damahulan gethih hewan al jari kang mili fi urqi en dalem pira-pira atatewaton fa alimu mongko mulango sira fa alimu mulango sapa al aulada ing pira-pira anak tasadu mongko beca apa albilad Hubbul waton utawi hubbul waton, iku malakatun iku malakatun sifat tumancep iku malakatun sifat tumancep min malakatine nafsi saking pira-pira tumancepe ati layung kira ora ingkar ha ing malakah Sopo ilal afakun pira-pira wong kang akeh gorohe awil wahimun kota pira-pira wong kang wahin pira-pira wong kang luput wa inna mayastifu ngengokake ngengokake wa inna mayastifu ngengokake anafsa ing ati an hadzal hubbi saking iki-iki demen apa fasadun kerusakan oko akhalalun uta cacat fitdimae ing dalem utek au irkun <totipun> utawa atat kana kang ana apa irkun iku ajna biyat pira-pira bangsa so liya fawa utawiman iku yadfa'u dorong sapa man adkhila ing adkhila ing kang manjing e negara sing masuk negara sing masuk ya apa biasane Uh, sing investor ya. <laughs> Kokono-koro investor tawa sing ek, sing sing impor. Ila muadate watoni marang nyatroni tanah air fihi ing dalem waton. Wulida den sopoman wa fi ardi ing bumi ne waton nah, cukul sapa man wa hilan kelawan wa libani wali wa libani wali, wali ba wa kelawan kuate waton ngalap pengkuatan sapa man ngalap pengkuatan sapa wa ya lan dati ake sapa manhu ing dakhil hu dakhil anteng sopo dahil ila ardin uta condong sopo dahil ila ardin marang ardi marang bumi Lam arif kang ora weruh sapa ar tapa dakhil ha ing ardun siwa annaha siwa annaha liane setuhune ardin kanat ana apa ardin iku mangsa uabihi goncukule bapak eh, man au abaihi utawa para bapak iman mingkobl saking sadurunge iman wayusawiqu lan brontoake brontoake sapa manhu ing dakhil ila qaumin marang kaum lam ya'rif kang ora weruh sapa dakhil anhum saking qaum wala ya ora faham sapa dakhil logo ing kaum, kaumwala atasmak lan ora um hu ing dahil Bing kelawan kaum Bihim kelawan kaum opo jammi atun perkara kang ngummpula Opo Jami atun perkara kang ngummpula Siwa Annahu sak liis tuhune dhahil karena ana sopo dahil iku minhum sangking kaum. waya taman duh menawa menawa wong duh menawa menawa wong karena ono sopoman. man iku mislahu padane man yaktafi ngalap cukup sopoman. man bidhalikal haninu bidhalikal hanini kelawan mengkono mengkono wong kang condong falayus a, falayas a oralumaku sopaman. lan tiqasi watonin kerna e waton awa kangungsi lungsi sapa ing waton wanasara lan ulungi sapa ing waton ba'dzaan lafazat ing dalem sakwise ngelepeh abahu ing pira-pira bapak iman apa Opo bila tuhum piro piro kaum lat lafzod nawati kelawan koyok ngelepeh wiji walayak malonan ora agawe sopoman li'ih kulin marang rusak sekabani uh, eh, li'ih batikulin mas'ah marang rusak sekabani dalan yus akang den ambah opo mas a li anaha kono li in hati kono bangkitake mas a fa ilaika fa ilaika not fa ilaika ingat fa ilaika fa ilaika ayuhan nasi fa ilaika marang siro ayuhan nasi al karimu kang mulyo top satu dan beber opo opo tangani pengarap van hit mongkom bangkit no sopo siro bangkit no sopo roa Ro ka roa muka ka ing siro sopo Allah muka muka ngerekso ing siro sopo Allah li ilmi watahalak watahalak lan gawe pakerti sopo siro bi akhlake aslafika pelawan akhlake pira-pira wong dingin sira fa inal watan iku yunadi undang-undang apa waton ka ing sira inestune laka marang sira iku minal mumtadhirin pira-pira wong kang ngenti-ngenti wahdar wedya sapa sira ulai kadhasin ing moko nang moko wong kang wong kang wong kang pira-pira wong kang pamer lakone pira-pira kang pamer lakone kang pamer lakone apa aku gak enak iki watakayat wata watakayat watayaqat lan tayaqat Nangekna sapa sirah nangekna lihe balihi marang pira-pira sandupayane dasasin woten abah lan elinga sapa sirah lisururihi marang pira-pira alane dasasin, fahum utawi dasdasin iku dakwatonika penyakite waton sirah al -udal, al udalu kang angel tambane Wasumu, wasumulan upas al qatalu kang mateni al qatalu kang mateni wa manahakala ora ngapesake ka ing sira waton waton mingkobl saking sadurunge waton wa mayamalul lan ora ngamal ala ithafi ing ataseng ngapesake waton min bakdos saking sakwise sapa ilaha ula al il angin mengkono, -mengkono wong kang lakoni dosa fa'inahum satuhuni al-mujrimun iku akda iku akdal akda iku akda iku akda akdal akda apa ya Kak enak kabeh jadi Dadi kabeh gak enak. Iku ada, iku adal ada. Luweh musuhe pira-pira musuh. Wa adwil adwa lan bangete pira-pira penyakit. Lan pira bangete luweh bangete pira-pira penyakit. Fakun mongko ana sopo sirah. alahim ing atase mujrimin iku al khotobah dadi belahi ana An kang temurun wada'alan penyakit al qatilah kang matani wal maut lan maut azu Az makang kang aki age wal aina lan mata alati al lanam kang ora turu apa aen wa iya ka wedi sapa bagus lakamarang siro opo almu komu panggonan, kobla aitarisa, kobla antarisa sentosa durungi, masang sapa siro, masang sopo siro asihama asahama ing jemparing, watakifalan kandek sapa siro, bilmir sodi kelawan dalan, li, ahli, li ahlil fasad, keno ahlini kerusaan, fahakik nyatakno sapa siro, al amala ing angan-angan yahyi kang urip-urip sapa yahyi kang urip-urip bika kelawan sira opo al waton waton al khuriyah utawi kemerdekaan inal umamastone pira-pira umat op enal umama stone pira-pira umat ajalan ana pira-pira mangsa wa ajalu kulli umatin, lan ajali, Mangsone sekabe umat iku Yamadina, Tafqidu, kilangan sapa umat Kur taha ingkemerdekakan umat. Al-Kriah utawi bangsa merdeka. Iku hibatun peparing Minal minholik sangking Allah lilmahlukin warang pira-bira makhluk. Yusor Rifungelakokake sapa, lakokake sapa makhluk ha ing huriyah fima indalem perkara yaudu kang bali apa ma ala nafsi ing awak dhewe ne makhluk wa ala ghairi ing atase liane makhluk bisa adati kelawan beca wal khair lan kebagusan wa tadlulun hudhake apa huriyah fil lugha indalem lugha ana makna al khuluse ing atase maknane ala makna kolusi ing atase makna slamet fal khur mangka utawe wong kang merdeka iku khilaful abdi medane kawula likulusi khulusi kana al khuru menariki saking sifat budak wal wahurun utawi wahurun utawe merdeka wahur kulli sayyi'in utawe merdekane sekabehane suwi iku khiyaruhu Iku pilihane kula sek wal khuru utawi merdeka minati ni saking minati ni saking endut waromalilan warom warom lilan war, warom lilan wedhi pasir Wahiya Alhur iku toibu perkara kang bagus Minha sangkingtin waromal Waralatun lan lebu Huroun kang merdeka Aoleh hatun tegese kang patut lil, lil ing Bati marang nyuukuke Wahhur kule Arin utawi medekane sikabni bumi iku Atya Bua luwih baguse Arutun Fata utawi sirah Iku taro ni ngali sopo siro, Ana hadil madah, Setuhu iki iki, Hadihil madah, Setuhu ni iki iki madah, Tadulu nutuhake opo madah, Ala toharoti, Waljudadilan bagus, Wakulu susailan selamati swiji, Mimasaking perkara Yuka dirukang budakake opo ma, Sofa ahu ing beninge Waju wajudahulan baguse sayun falhuru walhuru tawi merdeka bima'nal madani kelawan maknone kang bangsa bangsa kemajuan bangsa kemajuan as kang soheh iku mansapane wong kana ana sapa man iku kali sotar biah kang selamat pendidikane nak nakian nafsi kang resik atine kang resik atine Mutamasikan uh, Hali hale cecekelan bi il kelawan piro pira keutamaan na firontur melayu minar il saking piro pira asor kasiron kang mecah anhu saking mecah kuyudal obodiya pira-pira daging pira-pira taline bangsa eh ngenten pira taline perbudakan taline bangsa kawula taline bangsa kawula amilan kang agawe pi kelawan perkara ya trubuk kang nyoprehu ing ma minhu saking man apa alwajibu perkara kang wajib inal insan cetone insan iku lam yuhlak ora den sopo insan li yakuna supaya ana sopo insan iku abdal ghairihi kawulane li kawulane liyane insan wala kuna lan ora supaya ana sapa insan iku korotan iku korotan bola iku korotan bola ya maksude bola ya padha kaya kawula budak tatakaz kod, tatakazaf tatakazaf kang nguncalake hak ing qurah apa al ahwa pira-pira kesenangan watak takmalan agawe watak takmalan agawe alat tahriqiha ing atase ngobahake alat tahriqiha ing atase ngobahake kurah apa ai di zuamae pira-pira zu zuama pira-pira ratu piro-piro ratu atau piro-piro pemimpin watu sari fulan ngingo ake sopo opo aidi zu amak utowo zu amak ha ing kurroh hasba rogo ibaha hasba rogo ibaha hasba kelawan milang-milang uh, hasba rogo ibaha kelawan milang-milang dan demeni kurroh Apo nufusul kubarok, Atini pira-pira kubarok, Bira-bira wong pedi, Bal hulika balik, Dan dati Bal hulika, Bal hulika, Balik dan dati aki sopo insan, Liakmal, Liakmal supaya, Ngamal sopo insan, Mung fari dan ijen, wa mustami'an lan hali kumpul bi bimuktadu sunnati kelawan tatrapane sunnah al-ilahiyah kang bangsa ilahiyah al-amah kang amah wahya utawi eh, wahya utawi sunnah ilahiyah iku al khuriyatu sifat khuriyah sumalam taslab nuli ora sumalam tuslap nuli ora den dedel opo hati nikmat arabani kang bangsa robaniyah of al kubra kang agung min kasirin sangking wong akeh minan nas illa bisab bima anging afsada kang rusak hu ing masapa zalimun pirapira wong kang naniaya iku ya'lam iku ya'lamuna weruh sapa weruh Iku yak lamuna weruh sapa dholimun yakinan kelawan yakin anal ilma asoheh as iku ya diduhake opo ilmu Ilamamakkrifatil hoku Ki ngarang ngaweripira-pira hak bahwawa Mongkok utawi ilmu iku si kang den Ka alat itu koduh kang den urup ake opolato opo saro dan urupake apa sararah fi nufusi ing dalem pira-pira ati alhimama ing pira-pira sejo watarba olan muluhurake apa sararah bil akil kelawan kang anduweni akal aya kunayan to ana aya akil iku alatan iku alatan alat dirru kang ngobenke ha ing alat sopo almuharkatu pira-pira Al kang ngobahake al-istip dadih kang bangsa kemerdekaan kang bangsa kemerdekaan wekot kalanganka sapa Umar bin Khatta Li amar bin as Yamak dalamm Dioba mukul sopo waladuhu, anake Amr al Alkiptiu kang bangsa kipti mata ing kapan Itak betum Amreh Amreh ndadekake kawula sapa sirah. Amehh ndadekake kaula sapa siro ansa ing nas wekot wala daten-temen nglahirake hum ing nas sopo ummah tuhum. Ahroron hale pira-pira kang merdeka ala eling iling inal khurah layakono ora ana apa khur iku khuron merdeka illa iza tahdzabat angin lamun dadi bersih dadi bersih apa nafsuhu awake wana matlan mundak-mundak fiah indalam nafsuhu apa malakatul iradah apa malakatul iradah malakatul iradah tuman cepe ke kekarpan wa khudyalan merqoleh wa khudyalan merqoleh sapa sapa uh, wa khudyalan merqoleh apa minal ilmi saking ilmu sahih bi hadzi ghairil bi hadzi ghair kelawan bagiane bihadzi ghairi qalilin bihadzin kelawan bagian ghairi qalilin kang ora sithik summa aqdama nu limaju sapa al opo al khurru mojo opo al khurru ala tahriri nafsihi ingatasi ala tahriri nafsihi ingatasi atase merdeka ake awak dewi ne khur min, min, min ribagiman saking talini wong, ya meliku kang nguasani sopoman, kang nguasani sopoman, kang nguasani sopoman. Sisi. kang nguasani sapa man hu ing khur bil kelawan kuat wal jabarot nyerang faman sapane wong iku lam yakun ora ana sapa man utawi sapane wong iku lam yakun ora ana sapa man iku kadzalika kaya mengkono mengkono iku kadzalika kaya mengkono mengkono kadzalika kaya mangkana-mangkana tahazzabat faqat sya syaat teman-teman adoh bainahu ing dalem antaraning man wa bainal khuriyah lan antaraning sifat mardiqah apa almasa apa almasawif pira-pira pelakon apa almasawif pira-pira pelakon wakanalan kanalan ana iku bainahuma antaraning man antaraning man wal khuriyah apa pira-pira panggonan jam'atin kang rusak al kang akeh al-maqawif al, -makawif. al -makawif, Almahawif kang akeh akeh pira-pira perkara ber kang rusak. Laisa ora ana iku Bilhur ranhur. Sopoman wong itakhoda kang ngalap sopoman Al-huriyata. Onwanan ing kangnulungi lirada il marang sifat asor, wattorikon landala lil almafasid pira-pira kang rusak. wa saifan lan pedang, yat setabu, kang nugel-nugel sopoman, bi kelawan saif, ardiatal ifati, ing pira-pira klambi do, uh, piro-piro klambi kang reksa, pira piro klambi kang reksa, warumhan lan tombak, yat anu kang nyuduk, sopoman bi kelawan rumhan, alfa dilata keutamaan, kautamaan wa sahman lan jemparing yumaziku kang nyuwek-nyuwek opo sahman akradol nasi ing pira-pira sejane nas walaisa lan ora ana iku minal khuriyah apa ayaf aliyanto agawe sapa insan ma'ing ing ya duru kang mlarati opo mabi kelawan insan wabi gharilan kelawan liani insan min isrofin saking lewati wates fil amwali in dalem piro piro bondo wa idhaatin lan nyaknya akilil insan wa ibahatin lan menang akilil mungkarat piro piro perkoro kang ingkar Wasailan lumaku sopo insan fi ifsadil hayati in dalem rusak tingkah al istimaiyah kang bangsa -so istimak bima kelawan perkara yaktika negani sapa insan -ma ing mah min durubil idza saking pira-pira warnane nglarakake wanami lan namimah adu-adu walghibah lan ngrasane waludwan lan nganiyaya wa ghairi zalik lan liyane mengkono-mengkono durub minnaka isil akhlaki saking pira-pira sudoni akhlak inna kathiron setuhuni wong akeh minna nasi saking nas iku yadda'a ngaku-ngaku sopo nas al-hurriyata ing hurriyah pokot labisa nganggu sopo nas sopo kathiron lubusal ubudiyah ing pira-pira penganggu sifat buddha penganggu pira-pira sifat kawula fawa utawi fawa utawi kathirun iku asirun den boyong iku asirun den tawan li sahwatihi marang sahwati kathirun abdantur tur kawula li zuamahi marang pira-pira pira-pira pimpinani kathirun wa umaroi lan pira-pira ratone kasirun mamlukun kang den kuasane linafsihi marang awak dhewe ne kasirun opo al amarah eh, al amarat linafsihi al amarah kang akeh akeh perintah Allah al amarah kang akeh perintah Allah tatfa'u wa antuk eh kang kang nolak Opo nafsun hu ing kasirun ilal mubiqati marang perkara-perkara kang rusak fayu jibu mongko nyembadani sapa kasirun wa wa tuhfizu lan mudhalake apa nafsul mudhalake apa nafsunhu ing kasirun ilasi ayati ilasi ayati marang asorake diakhir kelawan liyane kasirun wa dharoriyat wa lan kemlaratan wa lan doror bahoyo to melarat kelawan khair fayatiru mongko mongko mabur mongko mabur sopo kasirun ilatal biati marang nyembadani nafsun wa inta alamun ngundang lamun ah uh, wa inta ah lamun ngundang hu ing kathirun sopoda dak ikang ngundang sapa dak ya apa sapa akli pangundange akal ilama marang perkara yuhyi kang uripake apa mahu ing kathirun wa ahbalan undang-undang bihi kelawan kathirun o sapa hajul wijdane wong kang nangeake panemu wong kang la ngak panemu ilama marang perkara yuk lek kang luhurake apa mahu ing kathirun wa undang-undang hu ing kathirun, kathirun sapa munati sapa munati sahamah Sopo munati sahamah uh, munadi sahamah wong kang undang-undang Uh, eh wong kang undang-undang kekumpulan wong kang undang-undang kumpulan ilama marang perkara yan hadu kang nangeake apa mah bihi kelawan golangane kasirun waya kawilan ngwatake apa mahu hi ing kasirun taso mamangka taso mamangka etok-etok wasmama mangka ethok-ethok budhek ethok-ethok budhek anene dake saking pengundang ausalaka utawa ngambah sapa kasirun tariqal mira'i ing dalane pamer eh ing dalane para padu uh, ing dalane para padu summa huwa utawi kathirun ba dadhalika sakwise mangkana-mangkana salaka iku ya daah ngaku-ngaku sapa kathirun annahu sattuhun kathirun iku insanon khurrun wa mal ora ana utawi sifat insan wal khuriyah lan sifat merdeka iku illa amilane aning wong kang agawe karone lil umroni marang keramean, eh keramean, maksudnya keramian apa wingi kemajuan atau perkembangan atau pembangunan lil umroni karena pembangunan waruk nanilan dadi waruk nanilan dadi soko dadi soko lil istimai marang masyarakat Ayatu umatin utawi ndi ndini umat, Iku aradat ngarepake sopo umat, Antakunayento ono sopo umat, Ike uh, fi zurwatin, Fi zurwatin eng dalem ena-enaan, Minal haldoroti sangking haldor, Minal haldoroti sangking haldor, iku eh uh, iku samiyatan iku samiyatan kang luhur wa makananan lan panggonan wa lan derajat nirasa atite saking beco, aliyah kang luhur fa alaiha umat antrobi yen to mulang sapa umat afrodaha ing ijen-ijenine umat alal khuriyah as-sohihah wa tughadilan yo wa tughaddi apa makani ngopeni tondit ngopeni sopo umat abna aha ing piro piro anae umat bidariha bidariha kelawan kuwate umat atau huri kang, kang kang suci al kang murni van hadu bangkit bangkito siro ayuhal nasiun bangkito siro kabeh ayuhal nasiun ilal khuryah. Al-Khawli Kang Murni Al-Khawliah Kang Sepi Min Sawak Ibil Mudallisin Saking Pira-Pira Campurani Wong Kang Bawur Campurani Pira-Pira Wong Kang Bawur Fa'inna Ha Setuhuni Khuryah Iku Sabilun Najah Dalani Selamet Wahya Utawi Khuryah Iku Al-Hayatu Iku Al-Hayatu Urib asa'idat kang beca iku alhayatu urip sa'idatu kang beca anwaul khuriyah pira-pira wernane sifat merdeka innal khuriyahstune iku kaduwe merdeka apa anwaan ana pira-pira werna minha saking khuriyah huriatul fardi utawi sifat merdeka i jen perorangan sifat merdekoni individu sifat kemerdekaan kemerdekaan individu kebebasan individu wa jamaah lan merdekoni kumpulan wal khir wal furiyatul iktisadiyah lan merdekane bangsa iktisad bangsa E, perekonomian. Wal khuryatu sahlan kemerdekaan bongso politik, kemerdekaan ber, e, kebebasan berpolitik atau kemerdekaan berpolitik. walata kumulan umra jeneng, ora jumeneng, lisa bin, lisa bin karna golongan. Sopoko kaimatun wong kang jumeneng ilapi fi hazil khuriyah anging kelawan iki-iki kemerdekaan al arba kang papat fakhuriyatul fardi wa qattu samaden arane apa khuriyatul fardi al khuriyata eng khuriyah asyahsiyah kang bangsa awa awak-awakan Iku amrun perkara azimun kang azimul khatri kang gedhi pangkate wa alaihi ing ngatase wa alaihi wa alaihi ing ngatase fardi tata ka dek apa khuriyatul jamaah kemodhekeane kumpulan Li anal jamaah setuhune kumpulan Iku tata allafu Dadi kasusun Opo jamaah Minal afrodi saking piro-piro ijen Fakhurya tuha utawi uh, Khuryahi jamaah Iku kunu ora ono apa khuryah Apa khuryah Illa bi khuryati afrodiha anging kelawan kemerdekaane ijene jamaah utawa pribadine perorangane jamaah individu per individu <laughs> anggere ram basane faal al si umat allati tawadduk kang demen sapa umat antakuna yanto ono sopo umat iku hurratun antas ayanto lumaku sopo umat litarbiati afrotiha marang tarbiyah marang didik marang didik piro-piro ijeni umat tarbiatan kelawan didik hurratan kang merdeka Hurotan kang merdeka liya taqawana liya supaya wujud supaya wujud min hasangking khoriya oh, hasangking umat min hasangking umat apa majmu'ul khurrin golonganane kang merdeka wa khuriyatul fardi utawi khuriyah farti iku tasmulo mengko apa khuriyatul fardi Kuryatal kauli ing pemerdekoni ucapan Wal kita batilan tulisan Watiba ilan Wah Wah Tok Bak Apa Ain toba'ah ngono. Iya. Wa toba'atilan toba'ah, toba'ah. Toba'an apa? Percetakan. Wa fakri lan gelar pikiran. Min ghairaki bin saking tanpa wong kang nginjen-nginjen. Wala mu'akhid lan wong kang natrapi. ala sar ala sarten iya sin yo, yo. Ala si syarat ala yakilayenta ora oranya catake oranya catake apa dalika mengkono-mengkono khuriyat bi khuriyati gori kelawan kemerdekaane liyane fardhin fawa utawi wong iku kurun merdeka ayakta Ing yento nektake sappoman, maing perkara yasak kang ngaraksakake sopoman, Minal aakait saking pira-pira akidah, Addenh wa ilmiyah, wasia-iyah lan bangsa pejajalan, utawa politik, Walisiiya lan kumpulan. Ayu jahir yento ngrahirake sapa wong, yento mertekake. nglahirake sapa wong bidzalika kelawan mengkono mengkono mayasha minal aqaid bidzalika kelawan mengkono mengkono ma in zaat lamun narik apa majaha apa mujaharot apa mujaharatuhu apa mujahharatu ngedengake mah Hilal ilal visomi marang ilal visomi ruwati ilang visomi ruwati marang peddote tali min ura saking pira-pira min urol istima'i saking pira-pira taline kumpulan wa yatasarrafah yen to memerintahi sapa wong Dima kelawan perkara, ya liku kang, Yam liku kang li miliki zopoman, Min naktin saking wilonjo, Waakorin lan pekarangan, Wa gairi himalan liani naktin waikor, wa Ila in adah, aning lamun nekani, Opo amaluhu amaliman, Ila safahi marang asor, Falahu iku ketwiman kinaidin, mengkene-mengkene ada hukmul mahcuri utawi hukume wong kang den keker sapa alaihi al wasafatul kauli lan ringkes dawuh fi khuriyatil fardi ing dalem kemerdekaan pribadi iku ana sotonih iku amrun perkara iku amrun perkara Yantahi kang tumekta apa amrun khaisu tabtadi endalem endi-endi ne dadi kawitan apa khuriyaton siwahu kang liyane fardhun fal wajib utawi kang wajib ala fardhi ing si ijen eko ayo hafizah ya to ngrekso apa al fardhu Allah khuriyatin ing atase merdekone liyane fardun. Kama yuhafizha qoyo ngrekso sapa apa fardhun, Allah khuriyatin nafsihi ing atase merdekone awak dheweke fardun. Wa khuriyatul jamaah utawi khuriyat jamaah, merdekone golongan. Iku aya kuno yen to ana, laha kaduwe khuriyah apa hakul ijtima hake kumpulan aina ing dalem endi-endi aina saat in dalem endi-endi panggonan aina in dalem endi-endi saat kerso apa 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 khuriyah apa khuriyatul jamaah wa mata ing dalem kapan saat kerso apa khuriyah ila ing kanat angin lamun ono apa khuriyah iku musallihatan den cegah fatumna ya mongko den cegah apa khoriyah min sangking mengkono-mengkono istimak li anna amalaha setuhne amale li anna amalaha setuhne amale khoriyah Hadza rupane iki-iki amal iku rubama ada terkadang nekani hak ing khuriyah ilama marang perkara yunafikan nafiake apa mafil fil khuriyah as sahihah wa ayyakun ayanto ono iku laha kaduwe khuriyah jamaah Opo al haquq hak fi ta'lifil jam'iyati endalem nyusun piro-piro golongan ala ikhtilafi masyaribiha ingatasi bedani piro-piro masyarib masyarib yang ingin minum <tuh> <tuh> masyarif iki nopo prinsip apa kok prinsip ya prinsip bisa ah uh, ala ikhtilafi masyarif ya ing atase beda-bedane beda-bedane masyarif beda-bedane cito cito ni jam iat oh, Beda cita -cita ni cita-cita ni iat Min ilmiyah, wa adabiyah wa diniyah wa sinaiyah lan sinai pe, apa sinai ini kan apa peng pen apa penggawean atau pekerjaan Allah wa khairiyah lan wa wa khobariyah Mana ya? Wa khobariyah lan berit, lan khobar Wa siasiyah lan pejajalan Utawa politik ala sarti antutopik topik Yang syarat antutopik yang to opo Apa tuha peraturane peraturan peraturane khuriyah jamaah khuriyah khuriyatul jamaah peraturane khuriyah jamaah ma'ing ing perkara mak perkara e, ya subbu ya sunnu kang lakokake ing ma apa majelis opo majelisul majlis, umat minal qawanin saking pira-pira peraturan adsturiyah kang bangsa dustur kang bangsa dustur adustur riya kang bangsa kenapa dustur mamlakah pemerintahan. Austusturia kang bangsa pemerintah. Lidalika marang mengkono e, mengkono. Lidalika karena mengkono mengkono syarat. Lidalika karena mengkono mengkono syarat. Wajib mengko wajib ayakuna yento ono. Sopori jalun iki iki pemimpin. Sopori jalu Hazal majlis. pe kepemimpinane iki iki majelis e kumen saking wong urifod weruhi bilhoria kalawan wal ilmi weruh wasidki temen wasiatil wisdane lan sifate sifate napa wisdan apa bahasanya ya sif wa, wa sihatul lan sif sihate prinsip to sihate panemu sifate panemu wal akli lan akal wa lan rawiyah wa rawiyah lan ya pikiran kailaya sunnu supaya orang nglakokake sapa rijal li marang umat ma'ing perkara yuqayid yuqayyad yuqaitu kang naleni apa mah huriya ta ing, yukoyit, yukoyit, khuryata, ing merdekane umat wayunafi yunafi lanafi ake apa mah maslahataha ing kebagusanane umat wal khuriyah al iktisadiyah wal al al iktisodiyah utawi kemerdekaan kang bangsa ekonomi yahya utawi huriyah iku ummah al kang pokok al kang pokok Fa'ilam tutlak lamun dan colake laha marang umat apa khuryatut tijarah wazaro ahlan lan pertanian wa insa almasone lan bangun nopo <laughs> industri lan nyukulake industri wasteh rojul lan ngetoake tambang piro-piro tambang Terus. Ya fa, falil intifain kono ngalap manfaat bima kelawan perkoroh tukinu kang nyimpen tukinu kang nyimpen hu ing ma'opo al-ardu Min mawari ti rizki saking piro-piro ngontekoni rizki kanat kang ono opo uri uripe umat iku ka imriin kaya awa-awaan Sudha Kang Den Kang Den Rosoni Sudha Kang Den Rosoni apa wasakuhu Apa wasaku hukuman dheleh Apa wasaku dadunge Apa wasaku dadunge imriin Wabuti alan dan salehake apa alhablu tali apa alhablu dadung Ki unuki indalem guluni imri'in Wakot masaka teman-teman ngeker Bitor faihi kelawan pucuk lorone alhablu Ngeker teman-teman ngeker Sopo rojulani wong lonang loroh Zubaksin Kang andweni tatrapan Sadidin kang rusoh Fahuma utawi rojulaini Iku yuhadidhani Iku yuhad didani, Madan-madan ni karuni, Madan-madan ni soporo julani huing imri'in, Madan-madan ni soporo julani huing imri'in, Bilhongki kelawan neke, Bilhongki kelawan neke, Nyekik, tawa Ad lan ngancem sappara julananihu ing Imriin Bil mauti kelawan mati wawa utawi Imriin iku ya taok kau iku ya taok kobu nginjeninjen iku ya taok kobu nginjeninjen sapa Imriin Antatoy tober apa ruhuhe Imriin. min saaten saking wongso ila ukro marang wongso kang weneh Inna, <laughs> Inna, urubah. Inna urubah. Eropa <laughs> Inna Eropa Inna Eropa Urupahi bangsa Eropa lagi perang Yen al Eropa stune bangsa Eropa lagi perang iki lam takbit mongko orang wasani opo urubah alana siati sarwati ingatasi pokoe kesugihan ila bakdaan atlakot sakwisi ngecolake opo urubah al hurriata al iktisodiyah kemerdekaan bongso ekonomi min kuyudia saking piro-piro talini hurriyah. maamma sarta perkara atlakot, kang ngecolake sapa urubah hu ing min anwa ilkhuriyah saking pira-pira wernane merdeka Fafiat diha iku ing dalem urubah alyoum ing dalem iki dina arwahul arwahul masyariqah utawi pira-pira pira-pira wong bangsa etan. Yesus ge enek duwe apa-apa lho Eropa. Eropa sing sugih gak kabeh. Ya terbukti mulai saka ketika apa? Rusia nginvasi Ukraina. Podho bingung kabeh. Wong kuwi mau saka apa? Saka Eropa, saka Rusia kabeh. minyak larang, lha saka minyak wis. Maksudte minyak minyak gas, minyak bumi. Aing eh elu saiki. Saka Masarik ya ngoten. Saiki wong-wong Eropa kuwi mah akehi padha njukuk minyak saka saka Timur Tengah. Sawane saka Saudi, Qatar, Dubai, sampai Irak. Heh. sampai Irak sing gak iso kena Iran Iran duwe nuklir sing lobar biasa tapi gak iso dicekel ya wallah alam Maka pun al-inal urubah lam takbit alana siati sarwah Eropa itu tidak menguasai gak menguasai apa? gak menguasai kekayaan Kak Dwi kekayaan sebagian besar negara Eropa. Ketika negara Eropa terus kui mau gak bergantung atau ngecolke penghasilan ini eh, apa ngecolke al-khuriyah al Hai <laughs> oh, untek malahan Hai paintin saat mau kelamunkersa sappo Erropah kolahum ing mateni masyqohh ing mateni Mas manaat nyegah sapa Uroba anuhum saking masyohh amwalaha ing piraprobondne Erah warot dat lan baliake urubah sapa urubah uru ilaiha marang nek, marang negarane urubah maing ing perkara fi biladim ing dalem pira-pira kutane masyariqah min zahabiha saking mase urubah Inna bilati astune bilat kita iku koniatun kang suke. bitur biturbati kelawan pira-pira bumi ne wa ma'adina halan piro piro uh, sumber eh sumber mana apa niku SDA sumber daya alam apa sumber daya alam piro piro pendeman piro piro hasil bumi pertambangan ngoten walaki naha tetap ini tetapi ini bilat iku kang fakir iku kang butuh beri kelawan pemimpin bilat al-akfiyah ipiro-piro kang nyukupi kang kompetens li is marang marang beja ake bilat li is marang beja ake bilat wanuhudilan bangun Nuhutilan bangun pihak kelawan, lawan pihak lawan bilat. Yakti teka sopo al-ajnabi wong asing. Sopok al-ajnabi wong liya. Sopo al-ajnabi wong liya billa dana ing kutha kita Fayaptak Mangka tuku sopo al-ajnabi ardona ing bumi kita. Wayang tafi ulan ngalap manfaat sopo al-ajnabi, Khiro tiha kelawan kebagane bilat Ardun B Khiro tiha kelawan kebagane Ardun Ayanaalo Aunalu utawa dan perkoleh Ayanalu utawa merkoleh sapa ajnabi. Fiha dalamlem Abihalem Viha ing dalamlem Ardun Merkoleh apa imtiazun pilihan Fatasmiru tasmiru mongko amreh weruh fa tasmir mongko amreh ruh sapa sapa ajnabi mawadhi'a ing pira-pira panggonan minha saking imtiaz minha saking imtiaz wa yastakhriju amreh ngetokake sapa ajnabi Maing ing perkara fi butuni ha ing dalem jeruni ardun fi butuni ing ardun min ajnatil ma'adin saking pira-pira sumberi pertambangan saking piro pira sumberi pertambangan allati tudiru kang Alat itu diru kang ngetoake, Allah tetu deru kang nethake apa butun kang nethake apa butun e butunul art alaiha ing ngatas semaadin nethake alaiha ing ngatas semaadin nethake az ing mas wal talan perak wanahnu utawi kita andhalika saking mengkono mengkono andhalika saking mengkono mengkona imtiaz andzalika saking mengkono mengkona imtiaz iqalahun pira-pira kang lali wa bi ahwainah kelawan pira-pira kasenengan kesenangan ing kita kesenengan kita iku mustaghilun pira-pira kang ketungkul wa ala fasmi'ura ing atase si, nu e uh, wa ala fasmil ural wahdah ingatasi nugel tali persatuan ingatasi mecah belah mecah belah hmm. iku akifun podo netepi kabeh wal asia asiasiyah iku antakuna yanto ono sopo umat iku mustaqilatan kang amreh dhewe istiklalan kelawan dhewe taman kang sampurna bi kulli kelawan sakabehane tingkah min suuniha saking pira-pira tingkah e umat ghaira muqayyadatin kang ora, ora den taleni ora den taleni den watesi Bisalah salah umati kelawan piro-piro rantene umat kelawan piro-piro rantene umat gairi gairiha kang liyane umat fahya utawi umat iku alati umat tadou kang nyelehake sop tadou kang nyelehake sopo alati ang angzo mataha ing ing piro-piro Ing pira-pira keruntutane keruntutane alati keruntutane alati alati tolae mu kang mantesi apa angzom apa angza mataha miza cha miza cha ing wateke umat miza cha ing wateke umat Watumdilan tumdzilan nglestarekake sapa umat al-uhuda ing pira-pira janji maaman sertane wong saat kang ngarepake sapa sapa umat menal umame saking pira-pira umat wa tadribulan gawe sapa umat adzraiba pira-pira penggawe alama ing atase perkara Yari ridukan tumeka apa ma ila ya umat min sil idyari saking pira-pira bondone negara min sil idyari saking pira-pira bondone negara al ajnabi kang liya watabzulu lan masrahake sapa umat al wusqa ing kekuatan litang sitil akmali Karno bangkitake nyemangati piro-piro akmal piro-piro penggawean azaro iya kang bongso pertanian awal iktisodiyah lan perekonomian waduri sona atilan piro-piro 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 pabrik alwatoniya kang bongso Watoni kang bangsa negara e maksude BUMN ngono ya Dura Sanaatil Wathaniyah niki BUMN apa BUMN ini artinya apa badan usaha milik negara oh iya ini aku maksudnya <laughs> ilah dalik maran liane mengkono-mengkono akmal min mumayyizatil umami saking beto-betone umat al-mustaqillah kang mustaqillah walam tatimulan ora sampurno apa hadil khuriyah ila idza waqifat angin lamun ila idza waqifat angin lamun den ila idza wufiqat ono ya Ila idha wufiqat angelamun den dan wufiqat dan paringi pitulung sopo al-umatu umat Sopo umatu umat litas biti arkanil hurriyati marang netepake pira-pira pokoke kemerdekaan asalasi kang teluh Allah taqaddama kan dingin apa zikruha fa ilam takun lamun ora ana sapa umat iku kadhalika koyok mengkono-mengkono wufiqat kana mengko ana kana mengko ana apa se ruha lumakune umat iku nahwat padani kemajuan <laughs> nahwat taraki ing padhane kemajuan iku bati an kendu. wa anna kaya apa iku li zalik wong kang zalik <sighs> napa maklane ayo tiga yen to nemu sapa zalik Sakwat doli ieng sejati nè. Doli, doli pincang, yo pincang. sak wad dhalii ing sejatinya wong kang kuat Yajibu wajib alal umat in aradat lamun ngarepake sopo umat al hayatah ing urip al ing urip antas ayenta uh, lumaku sapa umat li basil anwa'il khuriyah marang uh, gegerehi Piro-piro warnane kemerdekaan al-arba'ah. ini niku ya menyebarkan mengangkat isu-isu tentang kemerdekaan. Finufusi abna iha ing dalem piro pira atine rakyate umat. Fa umah ummah iku infaqat lamun kelangan sopo umat khuryata ing pam ing merdekone umat alati kang utawi khuryah iku kiwamu hayatiha jejeki uripe umat kanat mongko ono opo umat iku akrobu lueh parek ilal inhilali marang marang udar atau marang pecah pepecahan <guluh> ilal ini marang perpecahan wazawalilan ilang minha saking khuryah il al baqoq marang tetep wa tasaddad lan quwato sirah wa tasaddad quwato sapa sirah ayo wong remaja alkarimu kang kang mulya wa taalam lan belajar sirah durus al ing pelajarani kemerdekaan ashahihah wahdhar wa dia sapa sirah anta zunayan tanyono ma ing perkara yaduno kang nyana hu ing ma sapa manung la kang ora ana pakerti iku maujud lahu kaduwe man sumas'a Sumas luli loli lumaku sapa sira lenasriha marang ngelar khuriyah ngelar furiyah fi ummatik kang umat siro, membangkitkan tentang kemerdekaan untuk tentang nopo watoni tentang e, cinta tanah air eh wadzat lan nemen nemenono sopo siro nafsa ing awak siro fitah riri bila dikain dalam merdeka aki negoro shiro. min rikin sangking sifat sangking sangking na min rikil adati sangking ngawula pira-pira adat asailah kang asor wal ahlaki fasidah lan pira-pira alak kang rusak wetaaf lan kange lanana no sapa siro kange lana sapa siiro litak siro anha supaya mecah sapa siro anha sangking umat ahlal ubudiyah ing pira-pira belenggune ubudiyah, belenggune perbudakan, belenggune perbudakan. Alati tanu'u, alati, tanu'u, alati tanu'u, tanu kang ngebot ngeboti opo aghlal, kang ngebot ngeboti opo aghlal, biha kelawan pihak lawan umat, pihak kelawan umat utawa bilat, pihak kelawan umat utawa bilat, bilat, pihak kelawan bilat, faasa meno menowo, antang sato, yento, terengginas trengginas. min iqaliha utawa ucul nguculi nguculi sapa umat min iqaliha sangking pira-pira dadungi umat wataturahalan buang sapa umat anha saking umat kuyudahak ing pira-pira talini umat fata kunu mangka ana umat bidzalika kelawan mengkono-mengkono antang sata Iku umatun hurratun Tastaiti ang kuasa albakoke ing tetep Amamamada niyatil umami ing dalem ngarepi kemajuane pira-pira umat Fainnalil umam tuhunika duwi umat opo uh, ajalan ana mangsa ajalan anam onom, ajalan ana mangsa wa ajalu kuli umatin? utawi mangsane sakabehane umat iku yaumuddin iku yaumadina tafkidu kang kelangan tafkidu kang kelangan sapa umat huriyataha ing kemerdekaane umat huriyataha ing kemerdekaane umat alirata